karya pakaryan ing praja kumregot sangkot sanco taliwonda manunggal setya dampyak dina resri swarane kumuro samya rabot arsi estu praja rawuhya sanata sajuru juru ngayahi karya yu karya muda Sikra nayaka angayahi karya pakaryan ing praja kumregot sangkot sanco taliwonda manunggal setya dampyak dina resri swarane kumuro samya rabot arsi estu praja rawuhya sanata sajuru juru ngayahi karya yu karya muda lah kalah Sigra jengkari resan bapa miyat saking sagar pamujan jumanggaing madyaning papan pagelaran katingal ngadeg ngejejer mentang gandewa kang aran pecut Kyai Sanggabono minangka piyantelipun resang bapa sigra jengkar jumanggaing madyaning papan pagelaran wah raga nyu karya muda
bat mabit candraning pecut kadya buntute naga kang manggon ana ing ngukir Mahendra lamun jumlorot mentiung karebut daru soroting mentiung kaya lumenter kaya teja tumiba ing bantala kaya ketekan gluduk ing mangsa ketiga swarane wah raga yu Aryo Buddha wais tumiba ing pecut Kyai Sangga Bana ing Bantala ndadosake kagiyating para Jawata ana ing kahyawangan undar andir bawana jumloroting cahyaning para reksi kanika putra tumuruning maya padha andon kang mrepeki kang andon meminta ingkang sarta para dewa dewi para apsara apsari mengkon puspita gandanya arum sumerbak mangambar ngambar nganti ngebaki sakjroning papan pagelaran wah raga yu Aryo Buddha was hayo Sura Sudira Jayane Kang Ratsubrasta tekaning ulah Damastuti pangegesing setya godha tur angkara sapa kang tumindak temen wahyumu mangkono kang bakal tinemu uga sapa kang tumindak ala wahyune kang bakal sirna amarga kadigdayane manungsa ora bisa ngungkuli garise kang paha kawasa sirna margalayu kena siku dendaning risang Jawata sakala njar babah ngrungkepi Bantala wah raga yu Karya Buddha Nuwun inggih dumateng para kadang sutresna budaya kang sampun dhahar kinurmatan ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam paseduluran saking New Karya Muda ingkang madhepok wonten tlatah Reja Tangan ingkang dipun pandegani nggih ingkang madhepok wonten Reja Agung ingkang dipun pandegani panjenenganipun Mas Haryo Pangestu kawula marak sowan kapiniji dumateng panjenengan sami saperlu ingkang badhe paring panglipur wonten tlatah Kelurahan Kedung Waru Gang 3 nggih menika kanthi adicara mengeti
hari kemerdekaan ingkang kaping 80 Republik Indonesia. Kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng pihak-pihak panyelenggara ingkang sampun paring panyengkuyung, ugi dumateng para kadang kula panitia pemuda Kang Dewatu. Kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ugi dumateng kadang kula AMJ Audio Production. Kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ugi kawula ngaturaken minangka sesulihipun namung saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos titi paripurnaning pagelaran. Semoga nuwun. Mbak Dista Dan Mas Tuan. cinta tak terpisahkan. Wes kado pisah Mas. Dapat